soge. Sing melarat nggih tambah soge. Napa malih kula tingali wajahe jenengan iki wajah-wajahe wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli swarga kabeh. Amin Allahumma amin. Dalu menika kula lenggah, kula berdiri di sini jenengan lenggah tenggene mriku. Tujuane namung setunggal, kepengin angsal keapian. Ngoten nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salame kula pun sing paling panjang. Kula panjangkan biar mendistrak semuanya untuk hadap ke sini dan menjawab salam. Tapi nyatane tasik wonten sing mboten jawab salam, malah sibuk gawe status. Memang zaman sudah berubah. Budal pengajiane ora pati penting, sing penting gawe. Budal solawatane rapati penting, sing penting gawe. Budal ziarah rapati penting, sing penting gawe. Ingkang dolanan laser di atas, kula nyuwun tulung ampun ngoten nggih, sakit mata. Kula baleni malih, salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederenge kula jangkepne salame dados 3. Kula nderek tanglet rumiyin. Tradisi orang sini biasanya nek pengajian diluk napa suwi. Basa mriki suwi napa suwe? Suwe napa suwi? Ana sing suwi, ana sing suwe. Sing asli wong kene basane tiyang mriki napa? Suwe. Biasane pengajian tenggene mriki diluk napa suwe? Suwe. Nak pengajiane dalu kaya ngene biasane mantone jam pinten? Alhamdulillah. Berarti jenengan kinten-kinten nak sampai subuh ngoten kuat nggih? Alhamdulillah. Lah ngoten niku nek tradisi mriki pengajiane sampai subuh, pancene tenggene mriki tradisine mejane nggih kosongan ngeten iki nggih. Pancene kan tradisi kan beda-beda, leres nggih. Nek wong Sanjang seje desa mawa cara, seje desane beda carane. Nek tenggene mriki pancene mejane mung gawe pajangan tok nggih. Nggih pun. Ya kula nggih mboten nyuwun. Nggih mboten napa-napa. Cuman nderek ngapunten. Bedane sing teng ngajeng kalih sing temburi napa? Oh, sing ngarep niki mangkat dhisik. Sing mburi mangkate kari. Lah kok mburi kok ngene? Napa? Bedane napa? Sing teng jero mriki kalih sing teng jaba napa? VIP. Lah gayane. Wonten kitab asmanipun kitab Al-Muwatta karya Imam Malik Ibnu Anas. Wonten salah setunggal cerita ketemu dengan siapapun niku mesti ngucap salam. Teng pundi mawon. Ketemu sinten mawon. Wonten mic lain, Mbak, nyambut. Nyambut mic lain. Cek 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 cek. Cek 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 cek.
Kepenak cek cek oh ini pelan. Sing pundi sing pundi. Cek cek cek. Sing ya iku sing endi? Cek. Cek. Kok nggak kabeh? Iki nomor 1. Niki nomor 2. Niki nomor 1. Niki nomor 2. Nek ngaji, nek pengaosan, niku butuh yang artikulasinya jelas. So, nomor 1 atau nomor 2? Nomor 1 nopo nomor loro? Adik-adik diam dulu nggih, biar ibu-ibu yang menjawab, oke? Yuk, nomor 1 nopo nomor loro? Setunggal nopo kalih? Bojo 1 nopo loro? Wonten kitab Al-Muwatta karya Imam Malik Ibnu Anas. Piyantun niki niku piyantun sing kepanggih kalih sinten mawon dia mengucapkan salam tanpa pandang bulu. Bahkan kayak ngapunten Bu, di zaman sekarang orang yang non muslim saja niku banyak sekali yang bisa menghargai orang muslim. Duduk muslim tapi nek ketemu karo wong Islam mesti ngucap salam, assalamualaikum. Ngoten. Kepanggih kalih kancane, assalamualaikum. Kepanggih kalih tanggane, assalamualaikum. Ibu-ibu mriki nek ketemu kalih tanggane nggih ngoten niku nggih. Nggih ngucap salam ngoten niku nggih. Alhamdulillah gak percaya blas. Volume tambah malih saged mboten sing niki. Kula nderek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takzimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Uncalan pakai P, Pu, Ca, oh Pucang. Ingkang kawula hormati segenap warga desa Pucang, Kecamatan Secang, Kabupaten Magelang, Provinsi Negara. Sing tomo jawab kula dongakne saged berangkat umroh. Sing ora melu jawab tak dongakno sandale ilang. Wong kare jawab ngono wae mboten purun. Segenap warga desa, kecamatan, kabupaten, provinsi
negara ingkang kawula hormati, kawula takdimi, kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun Abah Kiai Haji Mudhori Zuhdi selaku pengasuh Pondok Pesantren Darul Hikam. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Mustanir, Abah Kiai Haji Hanif Thohirun. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Haji Agus Anam Mufti selaku pengasuh Selapanan Jumat Legi. Ingkang kawula hormati ugi segenap panitia penyelenggara acara dalu menika, Banom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan, ingkang tumut hadir, ikut berperan, ikut mengeluarkan tenaga, pikiran, serta seluruh tenaga untuk berjalannya acara ini agar berjalan dengan lancar. Sedaya Banom Nahdlatul Ulama ingkang tumut hadir, muslimin muslimat ansorin fatayat Pak Mimin Pak Mamat bakul terasi bakul tomat, tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jumlawan jumlawati, rondo dudo perawan joko, mugi-mugi nang cepet rabi, sing tua-tua mugi-mugi nang cepet munggah. Sapa ngomong mati kula. Mugi-mugi nang cepet munggah kaji, amin Allahumma amin. Pada acara malam hari ini istimewa kula jenengan kepanggih dalam rangka silaturahim. Yang pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bareng-bareng. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Ngaji dalu alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Ngaji dalu alhamdulillah. Ketara mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam 3 alhamdulillah. Pret oleh ilmu alhamdulillah, sirai ngeluh. Apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Jenenge setan niku ganggu niku wonten mawon celahe. Sing kedua, ana setan jenenge setan nangop. Dijak pengajian kaya ngene ora kuat. Nembe lenggah, oh apa maneh kula ning dhuwur kene, ketinggal sedaya ning kono. Wah. Kleni sore wit kuwi. Soale napa? Setan ora seneng nek ana wong ngomongno keapian. Gek ngapunten, meskipun ngapunten jenengan tenggene mriki namung sedilu. Julu suka saatan fitalabil ilmi khairum min alfi raqatin. Longgoe wong sesaat. Sedilu tok. Tenggene mriki ngapunten, ana wong niku ora iso mlebu surga. Sinten menika? Wong sing nek ana ceramah ora ngeringekno malah nyawang drone. Ya, saking ora taune ndelok kaya ngono didelok. Longgone jenengan sesaat tenggene mriki, ganjarane padha kaya salat 1000 rakaat. Jenengan pernah salat 1000 rakaat? Dereng, sami. Dicoba nggih. Mangke mantuk saking mriki jenengan coba. Mangke insyaallah kula jamin legrek sikile sampean. Lah, lan apa kok kudu sembahyang 1000 rakaat? Wong lenggah ngaji ae ganjarane kaya sembahyang 1000 rakaat. Milih sing gampang, ya budal ngaos, ya budal ngaji. Budal ngaji tenggene mriki. Napa malih ganjarane ngaji? Budal ngaji sak jangkahan ganjarane omah gedhong nok suwarga iku panggonane. Lenggah tenggene mriki, budal mriki, jenengan wau budale nete napa?
Berangkat naik apa? Jalan kaki. Bagi yang jalan kaki seret sak jangkahan lenggah tenggene mriki sak jangkahan oleh omah gedong tenggene swarga. Andaikan nanggone kene turu ora masalah kan tetap oleh omah gedong nenggone swarga. Nggih napa mboten? Nggih, apa maneh turune sampai ngiler. Kita tambah tingkat gedonge, sing penting golek keapian. Ngoten nggih Bu nggih? Niku sing pertama niat ngaos, sing kedua niat napa? Niat silaturahim. Gek napa malih kula jenengan niki mantune riyaya. Nak basa mriki riyaya napa? Apa? Oh, bodoh. Napa malih kula jenengan mantun bodoh? Lah nggih bodoh. Masa kula riyaya ora oleh, jarene bodoh. Saniki bodoh ora oleh. Sing betul napa? Oh, ana tekanane. Ke bodoh. Jenengan mantone bodoh niku lho, ora sempat ketemu kali kancane, ora sempat kepanggih kali omah sing nang kono, ketemu tenggene pengajian, njaluk sepuro, ngaturaken sedaya kelepatan kula. Biasane nek tenggene Surabaya ngoten basane, nek tenggene mriki nggih ngoten niku. Ngaturaken sedaya kelepatan kula ngapunten, kula kata salahe. Nggih ngoten niku silaturahim, salaman. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahum qabla an yatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot rontok dosane. Meskipun ora usah dikentrok-kentrok. Napa nak basa rontok tengene mriki napa? Hah? Kokrok. Jenengan salaman kali kancane, selama salaman tidak dicopot gogrok dosane. Meskipun tidak usah dikokrok-kokrok, meskipun ora usah dikentrok-kentrok, lugur sedaya dosa-dosa niku. Gek ngapunten nyuwun sewu, seringkali kula jenengan salah memaknai bodoh. Akeh wong salah memaknai riyaya. Riyaya niku sing kelambine anyar. Riyaya niku sing mukenae anyar. Riyaya niku sing sandale anyar. Padahal laisal aitman labisal jadid. Walakinnal aitman ta'atuhu tazid. Hari raya itu bukan bajunya yang baru, tapi yang ketaatannya bertambah. Sing biasane ribet gupuh golek kelambi anyar niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang apa wong wedok? Sedurunge poso wis gupuh teko kelambi anyar. Pak, aku iki arep poso, kepengin tuku kelambi anyar. Wis ana apa urung duwite? Urung. Ya wis, meneh pas mlebu poso ya. Nggih. Mlebet poso ditangleti. Pak, kula kepengin tuku kelambi anyar, duwite wis ana apa durung? Nak basa mriki durung napa? Dereng. Sing temen basa niki basa ngokone napa? Durung. Pakai D. Pakai hah? Oh, pakai H. Hurung. Nggih, jenengan sebagian muni hurung. Ayo. Pak, duwite wis ana apa hurung? Hurung. Sepurane ya duwite hurung ana. Iya, ora apa-apa. Mlebet tengene Ramadan ditagih malih. Pak, duwite wis ana apa hurung? Hurung ya, ora apa-apa. Mene ya nek riyaya nek dina poso dina ke-15. Ya, dina ke-15 ditagih malih. Pak, duwite wis ana apa hurung? Hurung. Ya, ora apa-apa. Mene ae nek wis mepet riyaya ditagih malih. Pak, duwite wis ana apa hurung? Hurung. Iya, ora apa-apa. Sampai hari lebaran, Pak, mosok bodoh kelambiku ora anyar. Lah ngene iki duwite sampean wis ana apa hurung? Hurung. Iya, ora apa-apa. Jare sing lanang, iya Dek, ngapurane yo, sepurane yo, minal aidin wal faizin.
Ngapurane ora iso tuku kelambi anyar. Jenengan jawab, it's okay wae Mas, it's okay. Akura. Iki sajane jamaah opo to? Ngerti wae. Shallu ala Nabi Muhammad. Bukan yang bajunya baru. Laisal idman labisal jadid, bukan yang labisal jadid, tapi yang ta'atuhu tazid, yang ketaatannya bertambah. Asale ora tahu sembayang, melebet poso sergep sembayang. Ramadan sergep sembayang. Medal Ramadan lebaran tambah sergep sembayange. Ketaatannya bertambah, asale ora tahu ngaji, melebet Ramadan sergep ngaji. Metu Ramadan tambah sergep ngajine. Ketaatannya bertambah, sing asale senengane ora akur kali tanggane, sakniki wis taat nanggone Gusti Allah, berusaha hablum minan nas, memperbaiki hubungan sesama manusia. Kadang kan ono tonggo sak tonggo tukaran. Wonten apa kata? Kata tonggo sak tonggo iri-irian. Wonten apa kata? Kata biasanya sing iri-irian wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Malah kadang-kadang wong wedok nek wis kadung gak wawuh, semerap gak wawuh. Gak wawuh itu apa ya? Gak akur, gak nyopo. Wong wedok nek wis kadung gak akur kali tanggane, masya Allah, seledat, seledot, encap, plorak, pecucah, prengat. Ono wong wedok kaya ngono. Wonge ya teko ning kene. Kudunge werna apa? Leh, ngapunten, ngapunten. Sing ngapunten nggih. Wau janjiane werna coklat, Bu. Pokoke nek kula tanglet jawabe werna apa? Werna coklat nggih. Maka nek jenengan mboten purun jawab werna coklat, liyane werna coklat, putih, biru, pokoke aja ireng. Kita baleni maneh. Ana wong ki senengane prengat, prengut, pecucah. Biasane wong lanang apa wong wedok? Wonge ya teko ning kene. Kudunge werna la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Masya Allah. Iki kok ora ana sing bolo aku ki piye to ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngoten niku marahi ora kompak, Bu. Dadi wong Indonesia ora kompak, dadi wong Islam ora kompak. Soale napa? Prengat-prengut, pecucah-pecucuk. Lah kula jenengan iki saged meniru tangan kula jenengan. Tangan kula jenengan iki ana loro, ana kanan, ana, ayo jenengan jawab, wonten kanan, wonten. Jenengan tingalilah tangan kanan kali tangan kiri niki. Akur, ora tahu tukaran. Nek kiri gatel, kanan sing ngukur. Nek kanan gatel, kiri sing ngukur. Nek podo gatele kukur-kukuran. Lo akur, ora ono iri-iri. Ngapunten, tangan kanan kali tangan kiri. Nek wis kadung gandeng, oh masya Allah sae. Tapi dia tahu masing-masing punya tugasnya dewe-dewe. Nek masalah profesional kepanggih kali tiang salaman, tangan kanan maju. Wayahe maringi wong sedekah, tangan kanan maju. Wayahe napa? Wayahe dada-dada, tangan kanan maju. Tangan kiri ora iri, tangan kiri duwe tugas dhewe. Garuk-garuk silit, tangan kiri. Kula niki ndolek basa sing halus kono malah muni cewek. Kita dolekno basa sing halus. Istinja napa nak basane mriki istinja napa? Sing halus aja cewek. Wawi. Napa? Cawi tangan kiri. Pokoknya babakan masalah sing ning mburi, tangan kiri selalu menjadi garda terdepan. Pokoknya masalah sing namburi tangan kiri maju, tapi tangan kiri orang gak iri karo tangan kanan. Soalnya nopo? Wayahe tuku cincin didele tangan kiri, tumbas jam tangan didele tangan
kiri, tumbas gelang ditele tangan kiri. Apa tangan kanan gak iri? Mboten. Wong ana tugase dhewe. Padahal mereka itu berjalan tidak beriringan, Bu. Jenengan delok nek jenengan melaku, tangan kanan mengarep, tangan kiri memburi. Tangan kiri mengarep, tangan kanan memburi. Maksudnya nopo? Jenengan misalnya tonggone lagi sukses, jenengan bagian ndongakno nang buri. Ya Allah, muga-muga tambah sukses, rezekine nular nang aku. Ngono wong apik. Nek wong elek ora seneng delok tonggone seneng. Tonggo tuku kulkas, atine lara. Tonggo tuku mesin cuci, sirahe ngeluh. Tonggo tuku sepeda motor, awake adem panas. Bojone tonggo ganteng putih dukur nggawa mobil pisan, bojone dhewe elek ireng kadasen pisan. Ora duwe duit. Ayem napa mboten? Mboten. Ati sok tenang napa mboten? Mboten. Karena apa? Orang baik itu orang yang mendukung. Sampeyan sukses tak dukung, tak dongakno teko kene. Tahu bahwa doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya jawab yes. Do you understand? Yes. Orang ngerti artinya tetap ngomong yes. Mulai takoni tonggone pengajian oleh apa? Yes. Sallu ala Nabi Muhammad. Masing-masing punya tugasnya, akur makanya ngerti. Jenengan delok nikmate tonggo ana sing kerjaane penak, jenengan bagian ndongakno, aja bagian nyinyir. Enak yo dadi PNS. Benulan gajian. Mengko tua pensiunan. Jare PNS gak enak. PNS iku benulan gajian, tapi benulan yo totalan. PNS enakan iku lho, enakan dadi petani. Petani ku enak, ditandur-tandur dhewe, dipanen-panen dhewe, dipangan-pangan dhewe. Mengko nek ana sisae didol. Jare tani, gak enak. Dadi tani ku pegel. Mengko nek wis kadung gagal panen, rugine akeh. Iku lho enakan tukang potong rambut bendina nyekel sirahe wong. Jare tukang potong rambut gak enak. Tukang potong rambut bayarane titik. Iko lo enak tukang pijet bendino mekemek. Jare tukang pijet gak enak. Tukang pijet iku tugas sing ngilangno pegele wong, tapi awake dhewe pegel. Terus akan seperti itu. Kenapa? Karena dia tidak bisa mensyukuri nikmatnya sendiri. Fokus nanggone uripe wong liya. Gek ngapunten. Wong sing ora pinter syukur iku ana ciri-cirine. Ciri-cirine napa? Pas dijak pengajian kaya ngene, ora iso guyu. Mecucu wae, sampe doleki. Ana wong kaya ngono kuwi. Wayahe pengajian mecucu wae. Mulai ditakoni karo bojone, "Lho, Dek, pun dugi pengajian?" Wes. Lah nyapa mulai pengajian kok dadi jahat kaya ngono? Aku gak jahat. Ancen modelku kaya ngene. Aku melu pengajian atiku lara, delok Mbak Tun gelange 5, Mbak Yu gelange 7. Pancene bojone wong-wong iku nages, gak ala bojoku gak patek teges. Naudzubillahi min dzalik. Ngono ku mergo ora iso syukur. Mergo napa? Fokus nanggone uripe wong liya, ora fokus nanggone uripe dhewe. Padahal masing-masing punya permasalahannya sendiri-sendiri. Ada tantangannya sendiri, ada resikonya sendiri. Ngapunten kula nderek tanglet. Jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak. Kari nyekel mic ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih enak. Ki penak temen dadi wong kene ya Allah. Mong kari lungguh tok. Lah kan enak niku sawang sinawang. Nikmat dirasakno dhewe. Maka pentingnya apapun kondisinya jangan melihat nikmat orang lain. Wong seneng kula jenengan nggih kudu melu seneng. Kabeh duwe masalahe dhewe-dhewe. Nak jenengan semerat kula sering bawa lagu niki. Menungso urip teng alam donya. Ket disaut burine nggih.
Ayo, sing nyaut kula dongakno iso budal umroh. Menungso urip teng alam donya. Alah lemes, Bro. Ngene weh, tak bagi dadi beberapa bagian nggih. Ki menika batese kameramen seret. Mriko regu A. Tengah regu B. Bagian iki seret regu C. Regu A. Menungso urip teng alam donya. Ala ora kompak. Ke regu B. Menungso urip teng alam donya. Iki kaya wong demo iki. Marah-marah. Nggih ngapunten, Bu, kula sanjangi nggih. Niki sautane ngeten. Menungso urip teng alam donya, alam donya. Soale niku wong tak delok ana sing ngene, menungso urip teng alam donya nyo. Keliru niku. Mengki tak baleni maneh nggih. Yo, menungso urip teng alam donya. Wis apa iki berarti semangat. Tepuk tangan untuk regu B. Regu C. Iki putih-putih iki mbak-mbak napa? Hah? Oh, mbak-mbak pondok. Ayo. Mbak-mbak pondok jawil kancane melu lho. Ayo. Menungso urip teng alam donya. Ya Allah. Ki ancen beda nek perawan, Bu. Alam donya. Masya Allah. Rapopo. Pun sedaya monggo. Menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora usah. Jenengan delok tangane kula. Nek kula ngeten berarti jenengan jawab, nak mboten berarti mboten. Nggih? Yo, menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo. Ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha. Ayo do. Banda donya dijatah beda, mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani gak ngono. Orang rewes. Akeh wong stres mergo uripe gak beres. Tansah ngresula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong sing ngawa. Nggih, kula nyanyi sok ngene. Pripun iki sampun apa lanjut? Bekale sholawatan nggih. Ayo Mbak. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jaddal Husaini. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairodai. Monggo. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jaddal Husaini. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya khairodai. Menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo. Gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha. Banda donya dijatah beda. Mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Sholawatan monggo. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jaddal Husaini. Marhaban ahlan wa sahlan. Marhaban ya
sahlan marhaban ya khairodain. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah yo telat. Kenyanyi tak penak-penak nih menungso urip kono pengen Oke, ngapunten sajane nggih. Apike niku kaya ngene. Jedal Husaini, sapa guyuhan? Sehat, sakit, sedih, bahagia, susah tetap alhamdulillah. Orang yang lisannya senantiasa mengucapkan alhamdulillah, Allah akan menambahkan nikmat yang mungkin tidak kita sangka. Tapi ono wong kok duwite akeh, rezekine kathah, sawahe kathah, usahane lancar, tapi lisan ora iso ngucap alhamdulillah. Allah bukan malah tambahkan nikmat, tapi azab Allah sangat pedih. Sebagaimana yang kita tahu, la in syakartum la azidannakum. Sinten menika sing pinter syukur, Gusti Allah bakal tambah nikmati. Wala in kafartum inna adzabi. Sapa wonge sing kufur, ora iso bersyukur, penggaweane ngersula wae. Nak basa Magelang ngersula napa? Ngersula itu apa ya? Mengeluh. Napa nek basa tiyang mriki napa? Ngersula. Napa? Oh, pakai ngger. Ana wong kan kadang-kadang penggaweane ngersula. Senengane ngersula wae. Padahal duwite wis rezekine wis lancar, cukup, uripe ya penak, iso ngibadah. Gek ngapunten Bu, awak dhewe niki termasuk penak. Napa soale sakniki pun mboten wonten perang. Jenengan ora numani perang, sakniki lho budal kerja ya kari budal, budal ngaji ya kari budal. Nggih napa mboten? Nek jenengan kadose sing umure sampun sepuh-sepuh, terus sing tasik menangi perang, mboten neco metu omah wedi. Napa malih gek ngapunten wonten dulure awak dhewe sakniki sing tenggene Gaza, tenggene Palestina. Niku kan mboten tenang, mboten saged kados jenengan budal ngaji kaya ngene. Ora iso. Wong lagek metu omah wis tuwar. Selagek metu omah wis tuwar maneh. Ora tenang. Makanya apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Ono wong diparingi nikmat, sehat, kuat, rezekine cukup, tapi penggaweane ngersula wae. Basa laine ngersula niku napa? Sambat. Semerap sambat. Sambat niku yo sambat. Penggaweane sambat. Diparingi panas, sambat. Sumuk, sambat. Adem, udan, ra duwe duit, utange akeh. Wong kene ana sing kaya ngono. Yo kata kula semerap kok ciri-cirine wonge gawe kudung coklat. Pokoke nek ora kudung coklat ya kudung biru. Pokoke nek ora kudung biru ya kudung ijo. Pokoke nek ora kudung ijo ya kudung putih. Pokoke nek ora kudung putih ya kudung abang-abang. Ora sik. Mboten. Pokoke nek ora kudung abang ya kudung ngapunten nyuwun sewu nggih, kula klarifikasi. Wong sing gawe kudung ireng iku berarti wonge baik hati dan sholihah. Kecare kudung ireng, alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ojo lali ngucap alhamdulillah. Napa malih kula jenengan saged budal tenggene mriki, budal ngaji, niate lah ikhlas kabeh to. Nggih napa mboten? Nggih, jenengan budal mriki kepengin golek kaapian. Kula kepengin angsal kaapian saking jenengan. Jenengan mugi-mugi angsal kaapian saking kula. Budal ning secang mangkat pengajian. Wonge ayu-ayu doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange.
Tenggene mriki wonten sing nggak ada utang? Kula dongakne mantuk pengajian utange lunas kabeh. Duwe utang niku mboten napa-napa. Sing ora oleh iku wani utang tapi ora gelem. Mriki basane nyaur napa bayar? Bayar. Wani utang tapi ora gelem bayar. Sakniki kan kathah. Nggih napa mboten? Oh, Masya Allah, nek utang kaya yo wayahe ditagih malah sing utang lebih jahat daripada sing ngutangi. Nggih napa mboten? Nggih. Rokok kelobot gambare codot, utang ngotot nyaure. Alot ming sumbawake rem pasir, barang ditagih ning WA malah di. Wae kadang sing ngutang jalan-jalan rono, statuse jalan-jalan rene, sing ngutangi ning omah mangani wak tahu tempe. Makanya apapun kondisinya ojo lali bersyukur ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten, ancen wong kene ora tau ndelok kaya ngono ta, Bu? Ya Allah, Mas akeh temen wong desa-desa iki ya Allah. Iku kono jenenge drone, Bu. Niku sakit nyoteng tekan dhuwur. Iki ketok ora tau ndelok. Motor mabur. Nggih, biasane lare alit nek semerap motor mabur, njaluk dhuwit Ibu. Ibu. Sampun kenal kali kula? Sampun. Pripun? Nak sampun kula mboten perkenalan. Nek dereng kula perkenalan. Sampun kenal kali kula napa dereng? Dereng. Perkenalkan dalam asma Mbak Umi, dalam saking Surabaya. Asmane kula pancen Umi. Dipanggil Umi bukan karena pegang mic, mboten. Umi niku pancen jeneng asline kula. Abinya mana? Dalam asma Mbak Umi jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, Yu Umi, Kak Umi, De Umi, atau ora oleh nyeluk sayang. Atau saged nimbali kula Nak Umi. Niku wau sing bengok sayang niku brengosen apa mboten? Kondang wis brengosen. Kek ngapunten nyun sewu. Nak jenengan biasane nimbali anak wedoke napa? Nek Surabaya nimbali anak wedoke nduk. Beberapa daerah ana sing nimbali beng. Ana sing nimbali weng. Tenggene mriki nek nimbali nok. Denok napa sinok? Denok. Ana wong nimbali genduk, ana sing nimbali denok. Genduk denok. Astagfirullahaladzim. Jenengan nek sampun nate ngaos kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca. Tapi ngapunten nyuwun sewu sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyin, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyin. Khusus sholawat ini fokus ke suara jamaah sedaya. Mangke berikutnya kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula. Niki kebetulan grup sholawate istimewa, wedok-wedok. Grup sholawate asmane grup napa? Anaja, Masya Allah, arek kalem-kalem kaya aku. Lapo kok ora trimo iku. Mangke insyaallah kula berharap grup sholawat Anaja purun ngiringi kula. Tapi khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah
salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo salam ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min bi'alil bad ya Allah. Monggo mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajahe jenengan iki wajah-wajahe wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli swarga kabeh. Amin Allahumma amin. Dalu menika kula lenggah, kula berdiri di sini jenengan lenggah tenggene mriku tujuane namung setunggal kepingin angsal keapian. Ngoten nggih Bu nggih. Acara pada malam hari ini dikemas dengan judul halal bihalal. Masyarakat dusun Karangkulon. Duh, jare pucang. Oh, dosone dusun Karangkulon. Karangkulon pucang kalian pembukaan selapanan Jumat Legi Masjid Baitur Rahim. Menika nggih. Selapanan niku napa? Nak teng Jawa Timur, selapanan niku biasane bancaane anak niku bayi niku lho. Selapanan. Nak mriki napa? Pengaosan. Berarti selapanan niku koyok bancaane pengajian. Sing temen. Pripun maksudnya ya apa? Oh, rutinan. Jadi rutinan itu kalau di sini namanya selapanan. Oh, per apa? Per 35 hari. Oh, ono pengajian per 35 hari. Oh, ngomong dong. Oh, jadi ngoten niku wonten rutinan pengaosan ngoten nggih. Alhamdulillah. Dados ngeten Bu, sederenge kula lajengaken kula nderek tanglet. Kula jak jenengan nata niat mriki. Jenengan budal mriki wau niate napa? Niat ngaos napa niat nyawang? Apa niat gawe status?
Karena begini, innamal a'malu bin niat. Segala sesuatu tergantung pada ono wong berangkat tenggene masjid, niate mung sembayang, oleh ganjarane sembayang. Jenengan budal tenggene masjid, niat sembayang, niat ngaji, niat golek ilmu, niat sodako, niat iktikaf, pahalane male dobel. Kula jenengan lenggah tenggene mriki kula jak jenengan nata niat rumiyin. Niat pertama, niat nopo? Niat ngaos. Jenengan ngaos, kula nggih ngaos bareng-bareng amargi napa? Kok ana wong kumpul dadi siji, ngaos tenggene mriki niki isok diarani taman surga. Rasulullah ngendikan mabaina baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah. Di antara rumahku sampai mimbarku di sana adalah taman surga. Kenapa dinamakan taman surga? Karena di dalamnya ada orang yang sedang mengaji. Wonten tiyang sing lagi ngaos, ana wong sing lagi ngomongno keapian. Gek ngapunten, cubone wong sing lagi ngomongno keapian iku mesti ana setane. Ana wong loro ngomongno keapian, mesti wonten mawon setane. Mbah digiring ngomongno keelekan. Napa malih kula jenengan kados ngeten? Wonten mawon setane. Biasane ana setan sing jenenge setan bokong. Yok napa niku dijak pengajian lungguh miring kanan, lungguh miring ngiri. Ayo nggih napa mboten? Ana sing selonjor. Sebelah kono ana sing medhongkrong. Kono ana sing medhongkrong ning gone dhuwure tangga. Awas sing medhongkrong kelebon orong-orong. Sing penting niate apik, niat ngaji. Ngoten nggih Bu nggih? Andodonya dicatah beda mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Wes dikandani gak ngono. Orang rewes. Akeh wong stres mergo uripe gak beres. Tansah ngresula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong sing ngawa. Nggih, kula nyanyi sok ngene. Pripun iki sampun apa lanjut? Bekale sholawatan nggih. Ayo Mbak. Marhaban ya nurul aini, marhaban Jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairodai. Monggo. Marhaban ya nurul aini, marhaban Jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairodai. Menungso urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga, hasil ora maksud kang den sejo, gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha, bondo donya dicatah beda, mula ati kudu tansah nrimo. Ora usah meri-meri karo tangga. Sholawatan monggo. Marhaban ya nurul aini, marhaban Jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairodai. Malih. Marhaban ya nurul aini, marhaban Jaddal Husaini, marhaban ahlan wa sahlan, marhaban ya khairodai. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah yo telat. Kenyanyi tak penak-penak nih. Menungso urip kono mengen. Oke, ngapunten sajane nggih. Apike niku kaya ngene. Jaddal Husaini. Sapa guyu?
sehat, sakit, sedih, bahagia, susah tetap alhamdulillah. Allah akan menambahkan nikmat yang mungkin tidak kita sangka. Tapi ono wong kok duwite akeh, rezekine kathah, sawahe kathah, usahane lancar, tapi lisan ora iso ngucap alhamdulillah. Allah bukan malah tambahkan nikmat, tapi azab Allah sangat pedih. Sebagaimana yang kita tahu, la in syakartum la azidannakum. Sinten menika sing pinter syukur, Gusti Allah bakal tambah nikmati. Wala in kafartum inna adzabi. Sapa wonge sing kufur, ora iso bersyukur, penggaweane ngersula wae. Nak basa Magelang ngersula napa? Ngersula itu apa ya? Mengeluh. Napa nek basa tiyang mriki napa? Ngersula. Napa? Oh, pakai ngger. Ana wong kan kadang-kadang penggaweane nggersula. Senengane nggersula wae. Padahal duwite wis akeh, rezekine wis lancar, cukup, uripe ya penak, iso ngibadah. Gek ngapunten Bu, awak dhewe niki termasuk penak. Napa soale sakniki pun mboten wonten perang. Jenengan ora numani perang, sakniki lho budal kerja ya kari budal, budal ngaji ya kari budal. Nggih napa mboten? Nek jenengan kadose sing umure sampun sepuh-sepuh, terus sing tasik menangi perang, mboten neco metu omah wedi. Napa malih gek ngapunten wonten dulure awak dhewe sakniki sing tenggene Gaza, tenggene Palestina. Niku kan mboten tenang, mboten saged kados jenengan budal ngaji kaya ngene. Ora iso. Wong lagek metu omah wis tuwar. Wis lagek metu omah wis tuwar maneh. Ora tenang. Makane apapun kondisinya tetap ucapkan alhamdulillah. Ana wong diparingi nikmat, sehat, kuat, rezekine cukup, tapi penggaweane ngersula wae. Basa laine ngersula niku napa? Sambat. Semerap sambat. Sambat niku ya sambat. Penggaweane sambat. Diparingi panas, sambat. Sumuk, sambat. Adem, udan, ra duwe duit, utange akeh. Wong kene ana sing kaya ngono. Yo kata kula semerap kok ciri-cirine wonge gawe kudung coklat. Pokoke nek ora kudung coklat ya kudung biru. Pokoke nek ora kudung biru ya kudung ijo. Pokoke nek ora kudung ijo ya kudung putih. Pokoke nek ora kudung putih ya kudung abang-abang. Ora sik. Mboten. Pokoke nek ora kudung abang ya kudung. Dap ngapunten nyun sewu nggih, kula klarifikasi. Wong sing gawe kudung ireng iku berarti wonge baik hati dan sholihah. Kejare kudung ireng, alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ojo lali ngucap alhamdulillah. Napa malih kula jenengan saged budal tenggene mriki, budal ngaji, niate lah ikhlas kabeh to. Nggih napa mboten? Nggih, jenengan budal mriki kepengin golek kaapian. Kula kepengin angsal kaapian saking jenengan. Jenengan mugi-mugi angsal kaapian saking kula. Budal ning secang mangkat pengajian. Wonge ayu-ayu doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Tenggene mriki wonten sing gak ada utang? Kula dungakne mantuk pengajian utange lunas kabeh. Duwe utang niku mboten napa-napa. Sing ora oleh iku wani utang tapi ora gelem. Temriki bosone nyaur napa bayar? Bayar. Wani utang tapi ora gelem bayar. Sakniki kan kathah. Nggih napa mboten? Oh, Masya Allah nek utang kaya yo.
Wayahe ditagih malah sing utang lebih jahat daripada sing ngutangi. Nggih napa mboten? Nggih. Rokok kelobot gambare codot, utang ngotot nyaure. Alot ming sumbawake rem pasir, barang ditagih ning WA malah di. Wae kadang sing ngutang jalan-jalan rono, statuse jalan-jalan rene, sing ngutangi ning omah mangani wak tahu tempe. Makanya apapun kondisinya ojo lali bersyukur ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten, ancen wong kene ora tau ndelok kaya ngono to, Bu. Ya Allah, Mas akeh temen wong desa-desa iki ya Allah. Iku kono jenenge drone, Bu. Niku sakit nyoteng tekan dhuwur. Iki ketok ora tau ndelok. Motor mabur. Nggih, biasane lare alit nek semerap motor mabur, njaluk dhuwit. Ibu. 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 Ibu, ibu. Ibu. Sampun kenal kali kula? Sampun. Pripun? Nak sampun kula mboten perkenalan. Nek dereng kula perkenalan. Sampun kenal kali kula napa dereng? Dereng. Perkenalkan dalam asma Mbak Umi, dalam saking Suruk. Kecare kudu ngireng. Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Ojo lali ngucap alhamdulillah. Napa malih kula jenengan saged budal tenggene mriki, budal ngaji, niate lah ikhlas kabeh to. Nggih napa mboten? Nggih, jenengan budal mriki kepengin golek kaapian. Kula kepengin angsal kaapian saking jenengan. Jenengan mugi-mugi angsal kaapian saking kula. Budal ning secang mangkat pengajian. Wonge ayu-ayu doyan mangan, tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Tenggene mriki wonten sing gak ada utang? Kula dungane mantuk pengajian utange lunas kabeh. Duwe utang niku mboten napa-napa. Sing ora oleh iku wani utang tapi ora gelem. Temriki bosone nyaur napa bayar? Bayar. Wani utang tapi ora gelem bayar. Saniki kan kathah. Nggih napa mboten? Oh, Masya Allah, nek utang kaya yo wayahe ditagih malah sing utang lebih jahat daripada sing ngutangi. Nggih napa mboten? Nggih. Rokok kelobot gambare codot, utang ngotot nyaure. Alot ming sumbawake rem pasir, barang ditagih ning WA malah di. Wae kadang sing ngutang jalan-jalan rono, statuse jalan-jalan rene, sing ngutangi ning omah mangani wak tahu tempe. Makanya apapun kondisinya ojo lali bersyukur ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapunten, ancen wong kene ora tau ndelok kaya ngono to, Bu. Ya Allah, Mas akeh temen wong desa-desa iki ya Allah. Iku kono jenenge drone, Bu. Niku sakit nyoteng tekan dhuwur. Iki ketok ora tau ndelok. Motor mabur. Nggih, biasane lare alit nek semerap motor mabur, njaluk dhuwit. Ibu. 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 Ibu, ibu.
Ibu sampun kenal kali kula? Sampun. Pripun? Nak sampun kula mboten perkenalan. Nek dereng kula perkenalan. Sampun kenal kali kula napa dereng? Dereng. Perkenalkan dalam asma Mbak Umi, dalam saking suruh. Asmane kula pancen Umi. Dipanggil Umi bukan karena pegang mic, mboten. Umi niku pancen jeneng asline kula. Abinya mana? Dalam asma Mbak Umi jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, Yu Umi, Kak Umi, D Umi, atau ora oleh nyeluk sayang. Atau saged nimbali kula Nak Umi. Niku wau sing bengok sayang niku brengosen apa mboten? Kondang wis brengosen. Kek ngapunten nyun sewu. Nak jenengan biasane nimbali anak wedoke napa? Nek Surabaya nimbali anak wedoke nduk. Beberapa daerah ana sing nimbali beng. Ana sing nimbali weng. Tenggene mriki nek nimbali nok. Denok napa sino? Denok. Ana wong nimbali genduk, ana sing nimbali denok. Genduk denok. Astagfirullahaladzim. Jenengan nek sampun nate ngaos kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca. Tapi ngapunten nyuwun sewu sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyin, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyin. Khusus sholawat ini fokus ke suara jamaah sedaya. Mangke berikutnya kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula. Niki kebetulan grup sholawate istimewa, wedok-wedok. Grup sholawate asmane grup napa? Anaja, masya Allah, arek kalem-kalem kaya aku. Lapo kok ora trimo iku. Mangke insyaallah kula berharap grup sholawat Anaja purun ngiringi kula. Tapi khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salam. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min bi'alil bad ya Allah. Monggo.
Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah